Sawise dipindah menyang Batalyon Zeni Tempur utawa Zon Sipur Karangkembang Babat Lamongan, kudune aku manggon ing omah dinas prajurit. Nanging aku pilih ngontrak ing tengah kampung kanggo sawetara wektu merga kepengin golek swasana anyar. Sebab saben-saben dimutasi menyang papan anyar, aku tansah manggon ing omah dinas. Pisan-pisan pengen serawung ana ing satengah masyarakat nalika aku matur komandanku ora kabutan. Sawise madik-madik lan ulak warta bab kontrakan, aku nemu omah kotong sing pancen sengaja arep disewakake. Mapane ora adoh saka markas pernahe sisih kidule. Aku enggal-enggal nelpon nomor sing katulis ing spanduk biawara di kontrakan kuwi. Rembug antarane aku lan sing duwe omah iku wis gumolong. Aku niat ngontrak omah kasebut. Dina candhake aku, Lutfiana bojoku sarta anakku loro bebarengan ndeleng kahanane omahku. Katone wis suwe ora dibanggoni. Katitik ing sakiwa tengene tukul suket lan maneka tanduran ketel kepara nganti ana sing mrambat menyang tembok. Bareng aku mlebu omah model lawas mau, swasanane krasa angker banget. Sejatine omah iki ngandhut nilai seni. Bab iku bisa ditonton saka kayu jati sing kualitase becik. Saka tengah lan saperangan gebyok diukir ngermit lan lawange mawa sunggihan wayang. Isih ana meja kursi lawas ing kamar tamu sing uga saka kayu jati pilihan. Kamare loro klebu jembar, ruang keluarga lan pawon. Ing kamar iku dipane gedhe nanging tanpa kasur. Ing poncote kamar ana meja paes sing kacane wis pecah nanging isih ngatonake seni sing ngrungit. Nalika aku lungguh sedelok ing ruang tengah, tak sawang maneka lukisan cumantel gebyok. Lukisan-lukisan ing kanvas mau katon semu klawu merga kebuntel lebu lan serawang. Aku banjur kelingan jaman isih seneng lukis biyen. Genah lukisan ing ngarepku klebu jenis lukisan berkelas, kanvase pilihan, jenis cete uga katon ora murah regane. Goresan lan filosofi gambar uga duweni pengaji seni mumpuni. Aku yakin yen sing kagungan lukisan kuwi dudu wong sembarangan, nanging cetha ngerti babagan seni. Ora mung sadrema kanggo kelangenan. Emane lukisan-lukisan sing dhuwur ajine iku ora kerumat babar pisan. Nalika aku arep menyat saperlu goleki anak bojoku sing lagi ndeleng-ndeleng kahanan mburi omah, panyawangku kecandhet sawijining lukisan sing nansempake senajan mung katon lamat-lamat merga ketutupan lebu kandel. Lukisan Mona Lisa. Mesti wae iki lukisan imitasi, dudu sing asli karyane Leonardo da Vinci. Sok ngono wae bleger dalah wujude jan ceplos banget. Tak sawang manter kaya-kaya lukisan Mona Lisa mau urip lan bisa wawan gunem. Mripatku tak ucek-ucek tumrap pawongan sing duwe hobi nglukis kaya aku. Potret Mona Lisa iku nyolowati lan ora sabene. Sinambi goleki anak bojoku, aku mlipir-mlipir lewat iring omah sisih kulon. Jebul ing kono ana gudang sing gandeng karo omah. Bareng tak buka sakala aku njenggirat merga ketrombol playune tikus. Gudang iku isi maneka barang seni sing wis ora kerumat. Genah sing duwe omah iki biyen sawijining seniman utawa saora-orane kolektor lukisan.
boyong menyang omah kontrakan kabeh sarwa lancar. Aku nyroyo tenaga kasar siji aran Lek Kasrun kanggo pernata pekarangan sing isih pating slengkrah. Ibune bocah-bocah melu ngancani lan ngarahake endi-endi sing kudu diresiki lan piye mapanake barang-barang supaya rapi. Wondene aku sawise ngeterake bocah-bocah menyang sekolahane nuli menyang markas. Jeneng wong pindah anyaran nadyan dinese ora adoh nanging pikiran meksa kagubel dening omah utamane bab lukisan Mona Lisa. Mula mulai dinas sing tak jujuk dhisik nggon lukisan-lukisan sing temantel iku. Nanging aku kaget jalaran lukisan-lukisan iku ora ana ing papane sekawit. Apa dileh bojoku ing sajogan sak ngisore tilas kanggo masang lukisan iku tinemu beling pecahan-pecahan kaca. Bu, jajal mrene sedhela, Bu. Lutfiana dak undang. Ana apa, Pak? Bocah-bocah apa wis mulai sekolah ya? Wis, Pak, mau dak papak, saiki padha turu ing kamar. Iki kok ana pecahan-pecahan kaca, apa lukisane ana sing ceblok ya? Iya, Pak, mau Lek Kasrun pancen dakon ngudungake lukisan-lukisan kuwi ana sing ceblok siji. Sepurane ya, Pak. Lanjur sing pecah gambar endi, Bu? Saiki lukisane do disimpen ana ngendi? Sing pecah lukisane wanita ayu, saiki disimpen ana gudang. Cilaka, Bu, mengko yen sing duwe omah nakokake njur piye? Durung-durung awake dhewe wis rusak barang liyan. Kandhaku karo kukur-kukur sirah. Yen wonge njaluk ijol ya ditukokake wae, Pak. Karang mung lukisan ngono wae kok. Bojoku mangsuli enteng. Lukisan kuwi ora ana tunggale, Bu. Kuwi barang seni sing ora dinduweni dening saben wong. Lutfiana jegrek, dheweke melu bingung. Aku goreh sumelang yen nganti pasamadikun sing kagungan omah iki duka. Sawise dak lelimbang pepuntone aku kudu ngaturake bab iki apa anane supaya ora seling surup. Mung kari ngenteni wektu kang prayoga. Bengine aku klisikan lukisan Mona Lisa sing figurane pecah tansah dadi angan-anganku. Aku gedibakan ora bisa turu. Bojoku sing ngeloni bocah-bocah ing kamar sebelah koyoke wis padha turu. Nanging dumadakan Lutfiana bengok-bengok. Pak, tangi ya, Pak. Aku tangi jegegah. Ibune bocah-bocah wis ngadeg ana ngarep kamar. Ana apa, Bu? Aku mau krungu klesete wong mlaku njur notok lawang, Pak. Bareng tak tingkringake kok krungu swara tangis. Ah, mengko gek mung angan-anganmu dhewe wae, Bu. Lumrah yen wong mentas pepindah omah mono sok mikir warna-warna mergo durung kerasan. Nanging aku yakin, Pak, ora krungu-krungonen iku tangis sesambet njaluk tetulungan. Lutfiana isih mekengkeng. Wis ora usah dipikir banget-banget, Bu. Ayo ndedonga wae ampre awake dhewe tentrem ngenggoni omah iki. Bojoku banjur kluntrung-kluntrung bali menyang kamare bocah-bocah. Aku uga ngletak maneh. Nanging pikiranku mosak-masik nglambrang tekan ngendi nyurasa critane. Malam Jumat kliwon ganti aku sing krungu swara lawang ditotok. Kesusul tangis sesambat. Bareng tak wanek-wanekake buka lawang, aku sumurup klibate wanita menganggo busana sarwa putih klengsreh lemah mlaku tumuju gudang. Apa sing dak weruhi kuwi ora dak kandhakake Lutfiana merga sumelang yen pikirane sangsaya ora jenak. Luwih saka 3 sasi manggon omah kontrakan, kedadian-kedadian nyolawadi ora nate leren. Nganti ing sawijining wengi swara tangis iku keprungu maneh. Mula tak wanek-wanekake metu golek asale. Jebul sangkane saka gudang.
jangkaku ora dak terusake. Aku bali mlebu omah karo mikir-mikir kudu tumindak piye. Wekasane dak putusi aku kudu enggal sowan marang sing kagungan omah iki. Badikun, sowan kula menika sepindah badhe silaturahmi. Angka kalipun kula nyuwun pangapunten ingkang ageng awit rikala resik griya wonten salah setunggalipun lukisan panjenengan ingkang dawah lan pecah figuranipun. Lukisan Mona Lisa menawi kepareng badhe kula gantos mawi figura enggal Bapak. Pak samadikun mendel rada suwe. Sawise unjal ambekan nuli ngendika, "Matur nuwun rawuhipun Pak Teguh, ngingingi lukisan Mona Lisa ingkang pecah boten sisah dipun gantos. Kersanipun ngoten kemawon." "Oh, matur nuwun menawi ngaten Bapak. Nanging kula nyuwun pirsa wonten pemados menapa nggih ing griya ingkang kula kontrak menika?" "Maksudipun Pak Teguh, menapa saderengipun kula panggeni griya panjenengan menika natos dipun kontrakaken tiyang nggih?" "Oh, natos Pak Teguh, nanging boten dangu lajeng kesah. Lajeng lukisan-lukisan menika kagunganipun Pak Dikun menapa gadanipun tiyang ingkang kontrak nggih?" "Gadan kula menika wangsulane lirih karo tumungkul. Kalebet lukisan Mona Lisa." "Menawi bab lukisan Mona Lisa lararipun panjang niku. Griya ingkang kula kontrakaken menika sejatosipun warisan. Nanging ingkang ngontrak sami boten kraos kanthi pawadyan kados dipun awasi terus dening gambar Mona Lisa kasebut. Wonten ingkang nyobi nyopot lukisan kula wau lajeng kasimpen wonten godang. Nanging tiyang ingkang nyopot lukisan lajeng dipun ganggu swanten warna-warni. Lah sejatosipun lukisan Mona Lisa menika anggen panjenengan pikantuk saking pundi nggih?" "Pangoyakku." "Oh, menika tilaranipun waring kula. Duka rumuhun wonten ila-ila menapa kula boten ngertos." Sakwise ngerti jlentre aku banjur pamitan. Tekan omah lukisan Mona Lisa ing gudang dak jupuk maneh. Ora tak ganti figura anyar, nanging mung tak dandani apa anane. Figura sing lawas tak pasang maneh senajan tanpa kaca. Nuli dak cantolake gebyok maneh. Lan wiwit kuwi swara tangis ngrujit ati wis ora keprungu maneh.